Respetjodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Ona dinasloso tanggal 18 Oktober, sing wis kepungkur, tubas enam sing ora penduduk ono ing Suriname, songko negara Sweden, Bulgaria, Peru, Qatar, Bayern, lan Heilige Stoel, maringi layang percayaan marang Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki. Negara Suriname gelem kekancan kanggo pembangunan konstruktif, karo gotong royong, manfaat, lan ngurmati. Islamic Development Bank sako bantu negara Suriname kanggo bangun proyek-proyek. Songko iku Bapak Presiden Santoki diparingi informasi ono dino Senin tanggal 17 Oktober karo warga-warga pemerintah lan ISDB kanggo kepriye bisa miwiti lan ngerampungake bangun proyek-proyek ono ing pamohan, pendidikan, kesehatan, listrik lan petani. Kanggo miwiti tahun sekolahan anyar, tekan seprene sembarang melaku kalem, iku anggone Menteri Mari Levens Matur, songko Kementerian Onderwijs, Wetenschap en Kultuur, ono dino Senin tanggal 17 Oktober, sing wis kepungkur ono ing de Nasionale Assemblee. Ibu Menteri anggone Matur, paprapot-prapot isi ono kekurangan-kekurangan. Kanggo pendidikan tahun songo, wis dimiwiti ono ing New Aurora, uko kanggo proyek transportasi, anak-anak sekolahan gratis. Lispecodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname.